Terima kasih Mbak Kartam, saya Bapak Kartam Meragel. Ya, sebagai lagi Pengmerlang Jawa Timur. Mbak Kartam, saya Mbak Kartam Meragel. Mas Omek ditunggu Mas Ali Merana di Bagili. Sebatas merapat ya. Mas Ali Merana, Mas Omek sambut mriki nggih. Ada dipedhuki. Nggih kangge Mas Ali Merana, Mas Omek sambut dan bakti dados. Kepengen ketemu senadyan aduh tak parani oh nuruti karepe hati bareng dadaku lo tumetes neles di pipiku yen pancene ora tresno kaya kondo sing prasaja Ambu Mujo ojo gawe gelo ati titi aku ora doyan yo bakal sing gawa deli li rawati to kaya ngene apa dik lakonku laku piye lah kau kene piye ngopo kok dadak ketemu bojone banyak kena musuh karo yen pancen ditinggalake gawe gelo ati salawase nangis sakjroning atiku nami kos liramu ya tinggal aku kudu tak tangis ya sakno nano hapus liramu ra krasa ki aku kudu ya piye sambat karo sapa sambat Mas Omek dik mumpung Mas Omek lek ngene iki lho tak suwun rino lan wengi njaluk apa njaluk muga Gusti turi pote sakit pananggonmu bali sayang sok gede bali bisa kumpul kaya do inguni
pateni emu suwe tresno balung nangka bebasane kok katon katon bocah kae wae alah bojo kandhane kok Cik ora iso turu lang peliputan aja lali pengaling ora wis ora iso lali Cik Tresno mono sayang janji-janjimu atur riri turi putih aku kang satya satuhun tak anteni nganti sak elingmu kelingan rikala urip bebarengan bunga susah ora dadi halangan senadyan sedina mung mangan sepisan hati seneng kanggon kurip bebrayan nanging saiki urip mos moyo banjur lali rikala jaman semono mangan enak turu penak wis kepenak jur lali karo aku sing rumatana teko temen liramu gewo marang awakku mbok tinggal lunga suwe modayaku Pak Wosar Bianto nanging saiki tak take janjimu Pak Wosar Bianto lali bocah kuwi ning aja lali dilondong oleh geng wingi anakmu Mas Apa? Sukri Apa, Dik? saiki wis ketok gedhe wis kudu rabi ngono wis banjur takon ya sapa to ayahe Kuwi lho, sing enong lho asih to sing enong Diwonge. kaya